nek ngomong kuwi aja dhuwur-dhuwur mengko lambemu kesampluk montor mabur iso ngandani ora iso nglakoni kaya ngono kuwi ya kerti guyu sapi bandha donya kuwi ora digawa bongko aja nelongso yen lagi rekoso mlaku kesandung mergo ra nyawang ngisor mula dadi wong ya sing andhap asor padha-padha wayang rasa sok dadi dalang rasa sok keminter mengko malah keblinger diagai ngoco milo kita dhewe ngerumongso bodho sregep pisinaune atur nuwun